Sarpanyata kakang Kartomarma. Wah, bareng ketemu kalaku Dripati mengkelem tanpa medhit dulu kalaku. Wah, Dringose saya kandel dengan wadya 11 papan meka ning Kraton Durwati ana parikawata. Mundi gawe Koko Prabu Dundana rene kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna Taposari ana ing Jalayambang. Mongko sapa wae antaraning Kurawa lan Pandhawa sing bisa gugah Koko Prabu Kresna ing Taposari ya kuwi kang bakal nampa kandhang Deksit bakal diayomi dening Koko Prabu Kresna besok perang Baratayuda bakal dibotohi dening Koko Prabu Kresna. Kurawa temeka ana ing Kraton Durawati iki mung bakal gugah Koko Prabu Sri Bathara Kresna wis sumikira. Kurawa bakal mlebu ing Kraton Durawati. Yo nanging aku santuk jauh lantar gawe Koko Prabu Durawati sapa wae ora kena ridu gone Koko Prabu Taposari manteng ciptane gone nyuwun ana seredat karendat kula lapri gak becik Dario aja nganti ridu gone Taposari Koko Prabu Kresna bali piye nek bali tekse ora oleh gawe mengkari kowe gelem sumikir apa ora malah ora gelem bali kelakon babati wajo bolo babu baban apa samping loro Ginjapati yen ngono siaki pamit dening aku abang sing tak dening babu babayo kakek sing dadi kadidayan janji leno tegak jajam luntang jero ayo maju pak ayo luntang.
Piye nggih mungsuh karo sapa iki
mengsah karo Yakin ora lido tekan kini yang sini ketemu karo Yakin terus wah wiwit sepros kene pengenami itu Yakin itu boten saya kurang sing dadi kadidayane ning malah selingkuh sing dadi kekuatane kandhani yo sedang iki saiki saya tuwa ora saya kendul ning malah saya mempeng nyambut gawe aduh nyemanggaken sejati nyamuk saki nyamuk aduh kanca lur karo masing maju terus apa diri aduh pecah rumah Tirta maju di kadang ulo kantong marmo mundur laju ulo maju rekane kuajeng ngajar nang omah diajar dhisik mongko tangan sakiwa mboten minten kowe pendel persis kana mundur dengan sahabat kata golek neng dadak mundur mantu jane kamu pipis ya Pak perwasan Pak iya kok dingarer kowe maju Pak biasane iki ora gaya ganteng kowe Pak ora tau budal kok melu ganteng Pak ayo terus piye kowe maju lene lajeng gugah Koko Prabu Cili Kresna ayo kula nekane terus gawa jambekel iki lho Pak sing dipungkal terus samuni oh alapan iki jenenge Bapak Remu nek upamane kula nyaket Koko Prabu Kresna alarep terus kula celake nang kupinge ben Koko Prabu kebreken ngoten ayo terus ning boten pinten kula para jajan kalih Udawa mantu sampean ayo kae mantu nek mantu sampean ora sing kurang ajar kok kurang ajar iki aduh anak mantu kaya ngono kok wong nyatane iki ya kleru ora maju ning kok dolar aneh kok tidur apa acara dibuka kok turu kemarin digawe gontongan aku nek gontongan itu ora bakal mandi ora mundur itu nek iki akan dino pon pripun iki jare sing bak niku buktake niku sing bak niku buktake anak Prabu Baladewa niku pripun kan pripun Gusti rene teng mriki niku Kurawa niku gawe geger Prabu mungsuh kalih Saki iki nek mboten angger Prabu Baladewa sing rampung gawe mboten rampung nggih ngaten matur nuwun Koko Prabu lah kok dadi kowe Senopati Ndrawati kowe gawe geger ning negara Ndrawati panjenipun mboten damel geger nanging kula dhateng wonten mriki malah ingkang damel geger Koko Prabu menika wangunipun tindak wonten Ndrawati nganti produksipun Koko Prabu niku malah ngrajani dhateng pakadanipun para kelas aja ngawur pun kakang tekan iki pancene ora melu bab Kurawa ning pun kakang tekan iki ning goleke dalan Kyai Prabu Duryudana dene bakal gugah apa sale Kyai Kesemura wis ngira
kowe sumingkira tur kakang bakal marake Kyai Prabu Dantara. Inggih. Gelem sumingkir ora? Inggih. Ojo nyanyi. Nek ora gelem sumingkir tegese kowe wedi apa wani karo Baladewa. Iya, ajri. Kula ajri. Kowe wedi karo Baladewa. Iya. Yen wedi nikah. Iya. Utawa inggih kula sinuwun kowe iki nang kene didadekke wong tuwa lah kok dadi kowe malah melu raja gawe geger negara ati boten damel geger nanging kula malah nentremke negari ati nentremke piye katane kula iki sampun damel dadakane perkara ning kene bakti aku golek dalan gelem semikir ora gelem semikir takon dosa demi kata nggih Nonton berarti Prabu Kresna Songlinang Sukma kaya kendal tali wangsul Sukma pecat saking jiwa pegat saking raga ngambah Sonyawuni sang Sukma Wicara Balu.
Kalampung tresnan romring jahbanon cinawi. Oh, Yai Yai Prabu Duryodana inggih Koko Prabu Mandura sampun kula buktiaken yen to kula namung madosaken margi nglarampi utawi ngampingi Yai Prabu Duryodana anggenipun supados saged ngatep dhateng Yai Prabu Kresna anggenipun tapa sare wonten ing Balikambang. Matur suwun nyapanipun sampun kabukten laju sampun nyadong dawuh prayinipun kados napa dados aturipun ing raka ngajeng pun kakang namung nglarapaken utawi madosaken margi remnyatanipun Yai Prabu Duryodana sampun saged nyatep dhateng anggenipun Yai Kresna tapa sare ragi sakmenika Yai Duryodana ora aturi ngalirani piyambak gugah dhateng Yai Kresna nipun tapa sari yen ngaten ing tambahi pangestu ora Sengati mongko tabu mongko Prabu Duryodana Jumangkah Prabu Duryodana ing pengangkah sedya amu dhateng ing neraka Prabu Sri Kresna anggenipun tapa sare wonten ing Balikambang. Nalika semanten pangrasa Prabu Duryodana mijet dhateng entisipun piyambak. Pangrasa menika mijet dhateng entisipun Prabu Kresna nanging sedatos ingkang den pijet entisipun Prabu Duryodana. Pratandha binjang prang Bharatayuda. Ringkianipun Prabu Duryodana dumunung wonten entis ingkang sisih tengen. Kaya kena Prabawa dadak sakala Prabu Duryodana. Anggen Duryodana lajeng gladran kados mekaten abdi paman boten minten jebul Koko Prabu Kresna anggenipun tapa sari perdawanipun ageng sanget natanipun kula kados ing perbolajeng kemelah jawah kalenggak kados ngaten wah pertanda kula boten saged gugah dhateng Koko Prabu Kresna paman semuanya ngaten raiji bedengan mundur kula tak nyobi ingkang gugah dhateng ingkang neraka inggih Angger Sri Kresna inggih nyemanggaken paman harya Angger kalikan sinulati sinulati sakanya kang kinarya Patih Harya Sengkuni ingkang ngajeng pengangkat sedya amumu dhateng nata Ndorowati anggenipun tapa sare pengajap sedaya salira den glayang dening Patih Harya Sengkuni